Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Sugeng enjing Sugeng enjing Bu. Nggih kados pundi kabaripun sami sehat sedaya nggih? Menika Nggih. alhamdulillah. Nah, para siswa, amargi menika tasih kawontenan pandemi Covid, sampeyan kedah njejegaken protokol kesehatan nggih. Nah, kados sampeyan menika sampun leres amargi ngangge masker lan menawi boten penting boten sah medal saking griya. Ngaten nggih. Inggih menika protokol kesehatan. Sumangga saderengipun pasinaon dinten menika dipun wiwiti, monggo ketuanipun mimpin anggenipun ndedonga. Sinten ketuanipun? Kanca-kanca sedaya sadaya sedaya paripurna. Nggih, matur nuwun Mas Widodo. Awit sampun mimpin anggenipun ndedonga. Nggih, menawi sampun Bu Sekar presensi rumiyin. Rahma Wuryaningsih. Wonten Bu. Nggih. Renanda. Wonten Bu. Nggih. Ulangan minggu kepengker menika materinipun nggih. Aksara caraan. Aksara Jawa Bu. Nggih. Aksara Jawa mliginipun aksara caraan. Lajeng sinten ingkang tasih kemutan? Aksara caraan menika wonten pinten cacahipun? Cobi. Kalih doten. Cacahipun. Nggih, leres menika cacahipun wonten 2 dasa. Nggih, menika wau babagan aksara caraan. Dinten menika sinten kemawon ingkang aktif wonten kelas badhe Bu Sekar paringi poin ingkang khusus, poin tambahan, poin plus nggih. Nah, cobi sakmenika dipun tingali gambar menika Bu Sekar share screen rumiyin. Sampun ketinggal gambaripun? Sampun Bu. Nggih, cobi. Para siswa dipun titi gambar menika, cobi ingkang wonten gambar kuning menika menawi dipun waos menapa? Mbak Vina, cobi Mbak, ingkang kuning menika. Gambar ingkang kuning menika seratanipun menapa nggih? Kok ketingalipun sami loyo nggih. Nah, kok kemawon ice breaking rumiyin. Cobi mangke Bu Sekar badhe maringi instruksi. Instruksinipun mekaten. Menawi Ibu ngendikan Pak Budi ngendika, nah pokoknya tembung-tembung nek kalimate diwiwiti saka Pak Budi ngendika, berarti mengko instruksine kudu dilakokne nggih. Ayo Pak Budi ngendika nyepeng sirah. Nggih. Mas Widodo kok mboten ketinggal nyepeng menapa menika nggih. Pun gatosaken saestu lho nggih. Instruksinipun salajengipun Pak Budi ngendika, ayo guyu. Oke, nggih sip. Nggih. Nah, permain menika nedahaken menapa? Kita kedah fokus, nggih to, fokus kalian instruksinipun. Menawi instruksinipun menika mboten mawi Pak Budi ngendika, nggih mboten sah dipun tindakaken. Ngaten. Cobi wangsul dhateng materi malih, dhateng seratan kala wau. Ingkang saged mangsuli saged
Matur. Oh iya. Nggih. Kula Bu Patricia. Sekedap Mbak. Terus share screen malih. Mbak Patricia badhe mangsuli ingkang kala wau ingkang kuning nggih. Nggih. Cip. Monggo Mbak. Wangsulanipun menapa? Patricia. Witing Mulya Jalaran Wani Rekoso. Witing Mulya Jalaran Wani Mulya Rekoso. Wani Rekoso. Nggih, wonten ingkang badhe nyobi mangsuli malih? Monggo sanesipun. Wangsulanipun Mbak Patricia kira kinten-kinten sampun leres menapa tasih lepat nggih? Monggo ingkang badhe suka pamanggihipun. Leres. Laras. Inggih menika sampun leres mungelipun Witing Mulya Jalaran Wani Rekoso. Nah, anae teng mriki tesih wonten anggenipun nyerat menika lepat saking paugeranipun. Wonten ingkang manggihaken wonten setunggal aksara kalian sandangan menika ingkang lepat. Lelet. Nggih, leres. Sinten menika ingkang wangsuli pocerat? Pun sebataken namanipun Siti Robingatul. minangka generasi muda ingkang saged pun tindakaken menapa supados aksara Jawanipun boten punah. Nglestarekaken kangge tiyang enom. Nggih, nglestarekaken kangge tiyang enom saged. Nah, para siswa ingkang kedah dipun tindakaken inggih menika nyinau aksara Jawi, aksara Jawa kanthi tenanan supados boten Punah. Inggih leres sangat. Dinten menika mangke badhe nyinau bab memahami pesan moral dari wacana beraksara Jawa. Nah, indikatoripun menika mangke sampeyan badhe alih aksara saking wacana kuwi teks utawa karangan nek ora ngerti ingkang ginakaken aksara Jawa. Nah, dadi teks saka aksara Jawa kuwi mengko diwaca terus ditulis meneh gunakake aksara Latin. Dugi ngriki sampun mangertos kinten-kinten dinten menika mangke badhe ngrembak menapa nggih? Nggih, aksara murda. Monggo para siswa saged dipun garap pretest mawi kuisis menika nggih. Sampun saged gabung kuisis sedaya? Sampun. Sampun cekap anggenipun garap? Sampun. Aksara murda cukup dipun serat saaksara saben lak tembung. Inggih, menika ugi saperangan ageng sampun leres. Nggih, Bu. Merkalih, Bu. Boten Nggih. kenging dados Nggih. sesigeg wanda dipun pangku Wando. lan dipun pasangi. Nggih, menika anggenipun ngucapaken wanda lepat nggih ingkang leres menika wando. Sarawita menika mujudaken namaning tiyang, nggih to? Nah, sak tembung cukup siji sing ngarep dhewe. Menika ingkang aksara sa kemawon. Lajeng sakmenika para siswa Sekar badhe damel kelompok kangge nggarap tugas menika. Nah, jenengan mangke badhe ngudari teks menika. Nah, saben kelompok wonten sekawan dumugi gangsal siswa. Nah, sampun Bu Sekar bagi to kelompokipun kala wingi? Sampun. Nah, mangke para siswa saged gabung ten grup WA ingkang sampun Bu Sekar siapaken kala wingi. Mangke sampeyan saged diskusi
ten grup menika soalipun sampun Bu Sekar upload wonten GCR ugi sampun Bu Sekar kirim wonten grup WA kelas nggih. Wekdalipun anggenipun diskusi menika sedasa ngantos gangsal welas menit. Kelompok 3 wonten perangan ingkang angel menapa mboten? Boten, Bu. Nah, menika silipun diskusi saking kelompok 3, cobi dipun tingali sareng-sareng. Nah, sip menika sampun mlebet alih aksaranipun nggih. Inggih, sampun saperangan leres, monggo mangke dipun lajengaken isi kalian nilai moralipun. Kelompok setunggal, monggo kelompok setunggal ngandharaken asilipun diskusi. Kunjungan wisatawan ing Yogyakarta mindak. Minggu kala wingi kunjungan wisatawan saking mapinten-pinten daerah dhateng Yogyakarta mindak. Gayut kaliyan bab menika Gubernur DIY namung saged mangajab mugi-mugi wisatawan sampun sami vaksin. Kunjungan wisatawan dhateng Yogyakarta saking mapinten-pinten daerah ing minggu kala wingi mindak. Gubernur DIY namung saged mangajab mugi-mugi wisatawan sampun sami vaksin. Sri Sultan usul sampun Sip. Lajeng nilai moralipun menapa, Mbak? dados pemimpin kedah wicaksana. Vaksin, patuh kalih protokol. Nggih. Sip, saya sangat tambahanipun. Nyariosaken kunjungan wisatawan teng Yogyakarta niku mindak. Wisatawan ing Renanda? Yogyakarta. Iya. Nggih. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Wisatawan ing Yogyakarta saged mindak amargi wisatawan sampun vaksin lan Gubernur DIY Sri Sultan sedasa usul dhateng pemerintah pusat supados papan wisata pun bikak bab menika supados ekonomi saged muter malih ing warga. Nggih. Sip. Nah, salajengipun Dereng Bu, nggih. nah sampun Bu. Sampun. Nggih. Nilai moral saking teks wacana aksara Jawa. Nah, menika teksipun ingkang kunjungan wisatawan ten Yogyakarta mindak kalau wau nggih. Nah, nilai moralipun ingkang leres menapa wangsulanipun menika? Menika lho. Dados pemimpin kedah wicaksana. Nggih, ananging ugi wonten ingkang wangsulanipun menika lepat. Nah, kata-katapun menika papan wisata kedah ngetrapaken protokol kesehatan. Nggih, cobi Bu Sekar nyuwun pirsa. Ingkang jagi protokol kesehatan menika papan wisatanipun utawi tiyangipun to? Ingkang leres menapa? Tiang-tiangipun. Nggih, tiyangipun. Kelompok setunggal pikantuk biji 87. Yuk, tepuk tangan. Kelompok setunggal pikantuk biji 87. Nggih, dene kelompok kalih menika bijinipun 9 nggih. Sip. Monggo. Matur nuwun kangge para siswa ingkang sampun aktif ing pasinaon dinten menika nggih. Ingkang dereng aktif mangke supados langkung aktif malih refleksi nggih saking pasinaon dinten menika. Wonten boten perangan ingkang angel saking alih aksara utawi madosi isinipun teks kalian manggihaken nilai moral? Wonten perangan ingkang angel mboten? Cobi. Sekar kepengin mangertos. Wonten mboten? Saking proses pembelajaran mau? Boten. Mboten. Inggih, berarti ateges sampun
Mangertos cak-cakanipun aksara murda nggih. Aksara murda menika kangge nyerat ingkang wonten unsur menapa? Surnama toh? Nggih, unsur nama. Sip. Panggihan salajengipun pepanggihan candhaipun mangke badhe nyinau bab upacara panggih penganten mendung tanpa udan. Ayo disengkuyung nguri-uri kabudayan. Nah, amargi aksara Jawa menika mujudaken asilipun kabudayan to menawi boten dipun lestantunaken boten dipun lestarekaken menika badhe ical. Monggo kanca-kanca dedonga sarengan. Sedonga paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.